lakonmu kang mapan ana ing kawat candra dhewe muka wis paripurna. Mula kang saka iku Pandhu, kita bakal tak unggahake manjing ana ing kasuwargan Jati Pandhu. Inggih, sendika dawuh kukulun. Tan probeda panjenenganipun Mbah Citra Saleh, mugi-mugi manjing wonten ing alam kasuwargan Jati kanthi hasesanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti. Pinanjebet dal sampun tabuh gangsal langkung ingkang menika nyuwun pangsami lelampahan Pandhu Suwarga namung kapendhet ringkes kewala parandene para kanca mboten badhe kemaring ngabiyantara kanthi lagon dangdut parandene tasipun setunggal panyuwun menika para kanca kinen ngabiyantara kanthi lagon sisediman minangka paripurnaning ing ripalenggan sonten punika parandene mawon tuwantu wonten panyuwun kapurwakan bawa saking sakabeh. Wiwitane soan menyang kutha gedhe
Bendoro terus kayung yun selendang neng kang saking suara kurang permana ning wasis agrung-rung angung kroma Bendoro Tiasulestio pincer ngincangake alis terus tresno luwe becek